prajenir. Untung ono. Angkat lah. Coba. Isik ya apa percuma wong uloke dhewe sing mlunter. Ini ya. Turun. Ini susi. Awas tangan. Ini. Di anu ambek bendera tak kena Mas. Ambek bendera. Apa di dalam? Ini perlu lele ayo. Tukang jero ya, no. Kota Boy Munir. Ular pemangsa manusia. Anu. Ini sudah tua ini ya? Ya opo lho, ndak ndase ketok matane. Kontol ini dan aja. Kayak beret. Iki lho, ndase leli. Leli. Masuk di sini. Kepalanya di mana? Yo gak oleh. Di sana. Wis lepas lantas ya. Suwe ning ate tutuk weteng. Iki opo? Wong ulo wetenge dawa. Mas. Gak sawanan ya, Mas. Jar ketene. Turuk 20.000-an nyawut. Dulu. Tarik. Suweng. Tarik rono, Dong. Aja lem nuker-nuker ana, Dong. Kon meneng. Karepe uloke dhewe ya lho. Ya kon meneng. Gede wungkul. Kok ngowo he? Kon Kena hari titik. Ning saya. ditarik wis. Iki lho sing garai kremung-krurate. Nadi. Saraf Merotok ngono. saraf motorik. Rate turuk bro. Iki lek mangan sak liyane Tak piring. kirik gak tak pangani. Gawe tombo tok. Ayo nang tutuk weteng. Tapi mari mangan iki yo. Masih dicekel ya meneng. Bapak Ondo ya. Bapak Ondo. Ondo kali apu. Ondo kali apu ya re. Ondo kali jin. Yoi kurang iki. Muni kerotekan aja melungker beda kene kali. Kayak pangan kerek buake ya. Iya. Apa nek mangan kiri? Mangan kucing. Bismillah mangan berdua ae. Yo. Soho. Mangan berdua. Cek gurune padha ya. Mak. Lonte. Irunge. Lonte. Ndase, kata ndase. Ndase kiri. Ringan pancuan. Iki lho ganti nang geger. Anu ne ganti nang geger. Wetenge. He ketok iku hara-hara. Ono cucuke. Kiri. Ono cucuke. Ono kupinge iki. Makan apa iki? Anjing. Wiwi iku. Ya kiri atas. Lho ulune lho. Duduk kiri ini. Kucing ireng. Ada kucing anu Bedel. Kangguru. Lau gitu. Asli kangguru. Akhirnya Mas nang bukaan Mas. Iya, set. Iki foto. Jawab pas merah ini. Isine Mas. Bocor Mas. Yo, kiri. Duduk, kus. Duduk. Oh, kucing. Klambi. Oh, mangan ulo pisan. Oh, duduk. Ngoro cek ular makan ular. Teman narekno iko Mas, ulo iki. Tunggale jeruk mangan jeruk. Ya skalpo. Apa ana abange yo? Klambi.
tahu genti sing pakai ngono. Ondo. Opo cek gedene Kayak no kut-kut lek anu. Kiri. Kut-kut mangane man, kut-kut njaluk mau. Gak iya iki toko kono man kiri mrene ndak. Iya. Masak sak jero-jeroane nak. Tarik rono. Mano opo? Iki mangan ndok iki lho. Zaman ku susu belek, takoni sik mau. Dia makan lemon itu. Ah, diam kamu. Ayo wis Mas teko kene balik. Kenceng tarik mana tarik. Oi, ondo kali abu. Orang gila. Dari mana aja kamu itu, Oh, no buntute iku. Buntute apa? Kula. Ayo dibuka lho. Sik to. Kecokne iki sik lho. Iki lho, Dong. Kok mangan sempak iki. Sempake laras. Ana sing duwe lho niki. Mangane mu basin. Pundi? Dadi ana memet. Wah, ana memet iki. Pak Desa enggak? Ngono ngomong tunangan wis payu. Kena sadet iki rek. Mungkin pisan. Cuk, iko lho teluk lho. lho. Celuk. Sudah. PNK. PNK. Bama. Mangan kaos, Mas Dok, mangan kaos. Kakimu kau. Temen kaos. Ulo. Sapiku. Ulo yo. Gombal, makane ono bandikane lho. Mangan bantal. Bantal iku lho Imran. Lho. Makane tak gawe gak ono ndase. Video. Dari mana? Bukan sih. Kok Katoke sopo Imran. Kare kudus gak tau salin iki dipangan. Ulah gratis. Ulo apa iki? Cowok kendeng iki. Ulah keluwen iki. Ular makan bantal. Emon. Ulah tai. Makane kono gambar Amerikane. Ulo lali mangane. Dari rono. Aku tambah rene yo. Yo, Tahun-tahun. Lah nek isine ya apa iku? Main gak iso bedegelen cilite cilik, kaine ombo ini. Selepe rusak. Ya, ular di dalam kamar, ular kamu itu. Ular celana. Ular Tanjung. Cacakmu. Cacakmu. Halo, Leo. Tarik sono, tarik. Ini ular bagaimana makan bantal ini, Leo? Kene dong. Bantal. Enggak telu bantale be rasa sapi. Katanya kudu jil rasa apel. Cari orangnya enggak ada ya sudah, bantalnya saja. Cuk nemu balak iki kudus iki. Ade taruh bantal dulu. Bantal taruh ini masih dalam perut. Kandel pula dingin gak makan. Tarik mana rono? Kono enteng ngatut. Tambah rene aku glimpang ta. Iki lho mlungker malah gak ono selane. Iki lho ya. Culo buntute. Lah. Ulo apa sih iki? Gak wani berburu paling ki yo. Ulo pekon iki. Ulo anu ki lho. Ulo pekon ngelirik. Gak enakno. Ulo anu iki, ulo lumajang iki. Anu, cara Mangane di kapal tok iki. Aduh. Iye. Langsung kawin 2 pulang lagi nih Om Jon. Ngono pisan demo. Yang kecil itu.
Jalan Lengkap sih bantal dah. Cuk, ambu kasur. Tali. Tali opo sih, Mas? Tali sik ngono sing genaleni, Mang. Sik Mas, tono sik Mas. Tono sik wis. Enak. Lho, ambu kasur. Agis lah ndak tutuk video ning ku. Ndak tutuk iki. Sik, stopper sik ae. Lho, Videone lho, iki lho. Emang pedhot, Mas. eman pedhot. Enggak kok disambung kan. Oh iya. Iki lho delon iki lho. Ulo lali. Wong jerone tapi ono iki. Anu, Mas. Kan wis bantal tok iku ya. Sprayne kudus iki. Cek engko cacing itu kabeh malah. Cacing. Ya wis anu klembeten sik wis. Kok iso bantal badhok iki gendenge. Iki tono sik, Mas. Waduh iki tumone lho. Wah, iya. Binatang. Oh ini carane. Makan bantal itu. Benar kamu. Bantalmu itu. Untuk orangnya. Tadi pagi itu kalau enggak ini. Pas lihat kepalanya langsung dia geser-geser begini kan di atas tempat tidur itu. Kalau begini Pak, diular. Dia mau tidur ke apa? Makan bendera Amerika itu. Jangan budak. Andan iki. Tarik kabeh. Golek ndak sumbu ini. Cuk, nah iku cek. Tarik dulu. Rada nono sih. Aku ae buk-buki mangan opo ngene. Paling asu ngene aku. Lho, ngungkul ngene kan tak ebah lho. Lho. Iki lho. Bantal lah. Bantal ngene, Dik. Cuk ambune. Cacinge metu lho. Dong, gak apa-apa cacing. Itu kali. Gelem tangguh. Ya opo mangan? Kehilangan satu bantal. Yo apa mangan bantal mene gedene. Mutelon aku ngene. Bagaimana tulan nih? Dari ujung sini mungkin. Ya untung nggak ada orang. Kalau ada orang yang dimakan. 3 malam lalu saya tidur di situ. Kamu berarti sudah di situ? Dia sudah pernah 1 kali tidur di situ. Berbisa nih. Ini ketemu di mana? Di atas tempat tidur tadi pagi. Berbisa ya. Berbisa. Saya pulang. Pas saya ke situ, saya lihat ketemu lagi. Bip. Oh, kena orang. Habisan cabe. Opo katanya entak lewat menyang katene iki. Terus opor Nek ayan umpadokan. Selama ada Mas Nur Wahid. Rek, uru abi. Pak uru mangan bantal. Ini opo ta? Mas, pasti habis. Wis sing duwe bantal Amerika ndang dibuak. Jare diparani ulo. Iya, bantal kan ambu keringet ya. Buang. Ini tali.